Assalamualaikum lur dulur, sobat cinta ilahi dimanapun berada. Laku sejati iki kidung mahabbah ing Gusti, bronto ing pangeran, gandrung kelawan laku rukuk sujud. Sujud nilai tertinggi dalam hidup. Dalam hidup nilai tertinggi ya rukuk sujud. Gusti kuwasa ndika kula zikir eling paduka. Gong bagong ati terus diisi zikir. Zikir lisan iku sangat terbatas. Zikir ati, zikir sir iku ora ana watese. Dimanapun, kapanpun, ati terus nyambung pada Tuhan. Jiwa raga Poncondrio bertauhid. Lesane kanggo ngomongake keagungane Gusti Allah. Lesan nggo ngomongake kebaikan. Nggo muji ing Gusti. Ajine diri sangka lati. Ajine raga sangka busana. Busana nggo nutup aurat. Jiwa raga Poncondrio bertauhid. Pemandenge nggo ndelokake, nggo maca ayat-ayat yang tertulis. Ya uga nggo ndelokake ayat-ayat yang tercipta. Sakliyane Allah iku ciptaan makhluk akhyar. Iqra, bacalah dengan nama Tuhanmu. Jiwa raga Poncondrio bertauhid. Pangrasa nggo ngrasakake rahmat peparinge Gusti kang Maha Suci. Rahmat sing ngebaki jagat. Rahmat sing diparingake karo awake dhewe. Ya rahmat sing diparingake karo wong sak ngalam donya. Ya rahmat sing diparingake karo sedaya makhluk. Jiwa raga Poncondrio bertauhid. Pangrungu nggo ngrungokake hukum-hukume Gusti Allah. Ana perintah lan larangan. Perintah dilakoni, larangan didoi. Netepi wajib tinggal maksiat. Banjur pikir sing idap-idapi peparinge Gusti. Nggo tafakur, pikir sing urip bakal adoh sangka pikun. Banjur ati batin nggo zikir sir, zikir rahasia. Zikir sing ora ana wong krungu. Zikir sing ora ana wong weruh. Zikir sing ora ana wong ngerti. Iku kabeh dadi srana, dadi laku,
dadi amal kanggo mbukak kabukane ati. Ati dimanapun, kapanpun, hamung hanyekseni keagungane Gusti Allah. Hati terus nyambung pada Tuhan. Iya kang sak temene syariat iku nuntun tumuju nyang Allah. Salat ngaji iku nuntun tumuju nyang Allah. Poso Ramadan, bayar zakat iku nuntun tumuju nyang Allah. Ibadah haji iku nuntun tumuju nyang Allah. Mbekteni wong tuwa, anak, bojo, keluarga, tulung tinulung mring sesama, ndakwahake agama ora ketang mung sak kalimah. Iku nuntun tumuju nyang Allah. Nindakake syariat murih slamet donya akhirat. Gong bagong eling dawuhe ya terus eling karo sing ndawuhake. Rikalane nindakake dawuhe aja pedhot, aja lali karo sing ndawuhake. Gerake nggauta pemandenge ati mung mring Gusti. Hidup menomorsatukan Tuhan. Tuhan di atas segala-galanya. Hanya bersandar pada Yang Maha Kuasa. Hanya bergantung pada Yang Maha Agung. Hanya membanggakan Tuhan. Gerake nggauta pemandenge ati mung mring Gusti. Rikalane nindakake ibadah, wujud ibadah mahdhoh lan ibadah ghairul mahdhoh. Pemandenge ati mung mring Gusti. Setiap saat, setiap detik, dimanapun, kapanpun, hati, batin, jiwa, sukma, mung mandeng ing Allah. Dalam gerak dan dalam diam, sambil beraktivitas, bahkan sambil bekerja pun, ruh mung mandeng ing Allah. Iku kabeh wus dadi laku saben dinane. Laku sejati. Gusti kuwasa ndika kula dzikir eling paduka. La haula wala. Ora ana daya kabeh kejaba ana daya kekuatane Gusti Allah. Tonton terus semua video. Mbok menawa bisa nambahi bakoh kukoh ing dalem iman tauhid makrifat. Manusia sadar bilah, manusia purna, menungso sing ora ana mung sak liyane Gusti Allah. Barang hak iku yen wis mlebu ing ati,
barang batil bakal metu sangka ing ati. Sesanti Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Mohon maaf kalau ada tutur kata yang kurang berkenan di hati dulur-dulur semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.